nangis elue lumpur agawe kiris bumi nenasu watu-watu date ake lindu bumi wis tuwa cari kiamat wis arep teko iki pratondo bendune sing maha kuasa bumine sambat gununge gundul alase dibabat bumi loro ati banjir bandang anggegirisi ujare wong pinter alas kang subur minangka pager pagering bumi murih alam tetep lestari aduh Gusti, kula nyuwun pangapura. Kula niki sampun kadah dosa. Aduh Gusti, ingkang maha kuasa. Nyuwun luar saking kodho pangrencana para sedulur tunggal nusa tunggal bangsa aja congkrak lan aja sulaya bareng urip golek sujud syukur wonten ngersani pangeran kidunge ati pangruat bangsa sanagari monggo ndedonga dahuru enggal sirna cancut kumregut bebarengan bangun projo lestarekno alam murih bumine ramurka aduh Gusti, kula nyuwun pangapura. Kula niki sampun kadah dosa. Aduh Gusti, ingkang maha kuasa. Nyuwun luar saking kodho pangrencana para sedulur tunggal nusa tunggal bangsa aja congkrak lan aja sulaya bareng urip golek dalan padang sujud syukur wonten ngersani pangeran kidunge ati pangruat bangsa sanagari monggo ndedonga
kawuru enggal losirno cancut kumregut bebarengan bangun projo lestarekno alam murih bumi ne ramurko. Ayo podo sholat, ojo podo telat, urip bermartabat. Ayo podo sholat, ojo lali sholat, ben urip bermanfaat. Ayo podo sholat, tinggalke maksiat, urip kudu taat, neng donya ra kualat, neng akhirat ben selamat, ojo ninggalke sholat. Wis wancine podo dielingake, wis wancine ayo podo nindakake, adzan wis kumandang, wayahe sembayang, dawuhe sang pangeran. Urip iku ora salawase, ora suwe mung kaya mampir ngombe. Mula ayo padha nindakake salat kanggo bekal akhirat. Ayo podo sholat, ojo podo telat, urip bermartabat. Ayo podo sholat, ojo lali sholat, ben urip bermanfaat. Ayo podo sholat, tinggalke maksiat, urip kudu taat, neng donya ra kualat, neng akhirat ben selamat, ojo ninggalke sholat. Wis wancine podo dielingake, wis wancine ayo podo nindakake, adzan wis kumandang, wayahe sembahyang dawuhe sang pangeran. Urip iku ora salawase, ora suwe mung kaya mampir ngombe. Mula ayo podo nindakake sholat kanggo bekal akhirat. Wis wancine podo dielingake, wis wancine ayo podo nindakake, adzan wis kumandang, wayahe sembahyang dawuhe sang pangeran. Urip iku ora salawase, ora suwe mung kaya mampir ngombe. Mula ayo podo nindakake sholat kanggo bekal akhirat. Kono adzan, ya Allah, kula ibadah kula istiqomah.
Allah kula nyuwun pecah kula husnul khatimah. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Allahumma sholli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa salim ala Ya Allah, kula nyuwun ibadah kula istiqomah. Ya Allah, kula nyuwun pecah kula husnul khatimah. Pecah kula husnul khatimah. Pecah kula husnul khatimah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Ayo sedulur sing sregep ngati, ngati iku sangune mati. Wong mati iku banget larane, sebab nyawane hilang saking awake. Sebab nyawane hilang saking awake. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Wong urip neng dunya iku mung sesaat, monggo sing ake-ake anggonmu tobat. Tobat saking saka behe maksiat, mumpung durung teko waktu ne wafat. Mumpung durung teko waktu ne wafat.
Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khotoya Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khotoya. Untuk teman wong sing gelem salat lan ngakeh-akehi maca selawat. Selawat maring Nabi Muhammad sebab ngajeng-ngajeng angsal syafaat sebab ngajeng-ngajeng angsal syafaat Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khotoya Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khotoya Ya Allah Gusti kula nyuwun pinaringan istiqomah Ya Allah Gusti kula nyuwun benjang pecah husnul khotimah benjang pecah husnul khotimah amin ya Allah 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 Ya Rabbal Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin Atata ma fi ilmillahi sholatan Ta'imatan bitawami munkillahi Do'elingo iki jamane wistuwa Tuntunan akomodo dianggap kuno Lakonono acarane wali songo Singra kerso ojo nyacat ojo ngino Ajarane wali songo werna-werna Zikir tahlil kirim dongo lakonono Mojo Quran lan sholawat kulinono Ziarah kubur ojo nganti dilalekno Allahumma salli wa sallim ala
Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bitawami mulkillahi. Ono carane dakwah kelawan budaya umpamane kaya Sunan Kalijaga pituture mlebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalno. Wis kabukten rikala jaman semono akeh para manungsa nyembah berhala banjur sadar laku musyrik ditinggalno padha nderek ajarane wali songo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma ya Rabbana cukupono luperono beras ake duit ake kanggo ngaji lungo haji barokai Nabi Wali. Allahumma ya Rabbana cukupono luperono beras ake kanggo ngaji lungo hati barokai Nabi Wali. Allahumma
ya Rabbana, cukup ono luperono beras ake duit ake kanggo ngaji lungo hati barokai Nabi Wali. Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bitawami munkillahi Kanjeng Nabi lahire ono ing Mekah dinteni Isnen rolas mulo taun gajah ingkang ibu asmane Siti Aminah ingkang romo asmane Sayyidna Abdullah Ono ing donya sira Islam rukune Rukun Islam yaiku ono limo Siji syahadat loro salat kang sempurna Telu zakat papat poso limo haji Allahumma salli wa salim ala
Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Kanjeng Nabi laire ono ing Mekah dintene Isnen 12 mulo taun gajah, ingkang ibu asmane Siti Aminah, ingkang romo asmane Sayyidna Abdullah. Ono ing donya sira Islam rukune, rukun Islam yaiku ono limo, siji syahadat, loro salat kang sempurna, telu zakat, papat poso, limo haji. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Sluku sluku patok patok ila elo, siromo menyang solo, leo lei payung muto, majentit lolo loba, wong mati ora obah, yen obah mateni bocah, yen urip golek dhuwit. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah hisolatan daimatan bidawami mulkilahi, solatan daimatan bidawami mulkilahi. Sluku sluku patok bato ila elo, siromo menyang solo, leo lei payung muto, mat
jentit lo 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 ba wong mati ora opa yen opa mateni bocah yen urip golek aduwe. Sluku-sluku patok, patok ila elo. Siromo menyang solo, leolei payung muto. Majentit, lolo-lopa. Wong mati, ora opa yen opa ngeteni bocah yen urip golek dhuwit. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmila hisalatan daimatan bidawami mulkilahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi sluku-sluku patok pato ila elo siromo menyang solo leolei payung muto majentit lolo loba wong mati ora opa yen opa teni bocah yen urip golek aduwe. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ojo siro banget banget seneng seneng no alam dunyo malaikat juru pati lira lire marang siro oleh lire malaikat arep jabut nyowo siro oleh jabut angan tani kang maha mulya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ojo enak-enak turu eling omarang patine yang dipundut Gusti Allah manungso karek ketune umur manungso mentino suto ayo poro konco podondang topato urep neng donyo piro suwene ki
umpama nomong mampir ngombe. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur